Jenengan kenal mboten e? Mbuh. Ora kenal lho. Capet-capet. Iya. Bu Agnes nggih. Ibuke kula. Oh. Dari ibumu Trilunget. Nah itu ibu kandung. Ibu kandung. Iya. Kayak iki ibu apa? Ibu asuh. Ibu bos. Piye? Bu bos. Sadurunge mau muni piye? Ibu asuh. Asuh lho. Anggo H lho. Arep ndlentrekke liyane mesti. Sing nonton oke anggere muni dideke tati wah wow. Sing penonton kono ngangsek rene penonton kirike dol desa Mbaung. Kok kirik barang? Lah saking kowe iki sing jeneng ditresnani iki wong lagi ketrima iki ora mung menungso sukut godhong dadi ruwang. Lembute dadi kanca kok. Iya, tati wah kono. Terus demite pojok desa. Saking soalis lagi dadi bintang. Iya. Ora apa-apa. Yo. Rasa isin ro Pak Gandung. Mboten kula iki kancae. Kanca apa? Kowe kurang ajar kowe iki dosen gurumu kok kanca. Iya kan biyen tahu proses sama Pak Gandung ning biyen urung ngompong kok saiki sombong ya. Nganti keri le dandan suwe kok ya mak iya. Wah matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya. Ngaturke Mbak Elisa ya. Yaene wis limbukan. Iki ora terpancang bubar kok no. Ya. Dadi aku mau wis omong karo bojoku le bubar asa esuk-esuk jam 3 bubar ngono. Ya ora apa-apa Mas. Ya. Lah arep ngopo bubar esuk wong ya dhewe ya medhun ya ora ana untutane apa-apa. Mau tak pontro-pontro iki tak dum iki kok lho kok pas aku iya wis ben ra apa-apa edian ternyata ora ming fakultas matematika sing iso ngitung pas iki ya iya media rekam ya dipelajari matematika iya
iso ngitung pas. Heeh. Ya ora apa-apa. Demben takon karo Mas, kampusku arep anu wayangan piro ya kira-kira? Swidak. Wis bangun wis awal-awal. Lah wis. Sound sisteme wis disetel pisan. Hei sakarepmu aku. Yo, anu, ayo Mbak Elisa. Ya. Ki ana sing nyuwun tetembangan. Ya Mbak Elisa iki wah iki sinden made in ku sing viral ya iki. Iya. Iki ngapain nggawa kacamata? Nggih pangapunten Pak Seno Pak Bos niki matane picak. Ora kok. Biasane ora kacamata. Nggih, anu radang Pak ini kebanyakan pakai softland. Terus seminggu nggak boleh pakai softland dulu suruh pakai kacamata. Aja lho, aku ngelingke lho rasa nek nganggo kacamata kacamata. Garing ra kasiwi kae anu matanya sakit karena pakai softland dan harus diganti matane mbiyen. Diganti matane ten. Suwargi Mas garing ra kasiwi. Kuwi Mas Dokter Acong kuwi sing tukang jukuk mata saka ngono PBB ngono kuwi ngomongi aku. Kuwi kudu ganti mata makane sadurunge danane mlumpuk mana Mas Garing wis ora ana wong biyen ngejak aku penggalangan dana barang. Ya, aja sok nganggo softland. Sebenarnya nggak apa-apa, yang penting bersih, Pak. Sing penting resikan tangane reget bar nyekel opo telek opo ya ora oleh. Nek kuwi masangnya kudu resik. Ngono. Ya pokoke aja nganggo softland sing murah-murah. Oh iya, oh tuku sing larang sindane Pak Seno. Ha iya. Jokoate. Tak tumbaske pokoke. Nggih. Nggih sugeng dalu para sivitas akademika, Pak Burhan, Pak Hanggar, semua dari rektor dan wakil rektor dan semuanya dari dekan Fakultas Media Rekam. Kemudian aku disusul pengenongku neng Polandia no. Oh, mana? Ini Pak Gandong. Oh, Pak Gandong. Aku tekan Polandia kok ono spiyaga klitak-klik iso. Ya malah aku bayang. Gue tukang rokok. Nggih, terima kasih dari Fakultas Media Rekam, terus jurusan fotografi dan televisi dan film ya, kayak gitu. Media Rekam ki apa to, Sang? Hah? Ya bangsa neng go ngincen-ngincen direkam gitu. Ora sih aku takon tenan, wong bojoku mulangne Media Rekam aku ora tau dong. Mulange apa, gaweane apa, pamiti Mas aku neng Kalimantan 5 dino ngono kuwi ya. Biyen tau tak lokke, Mas aku nang Kalimantan 5 dino, mbok 5 tahun. Seneng ya. Ya aja ngono karo bojone kok. Seneng ya. Media Rekam yaitu terdiri dari 2 fakultas sama yang untuk S1 Pak, ada kalau nggak salah itu televisi dan film itu yang tempat Bu Agnes, terus fotografi. Kayak gitu sama ada D3 animasi. Begitu. Oh, tentang kuwi to. Iya, kok ora tau dolan rene bojone wong kene. Apa? Dolan rene ngono lho, Pak. Wah, engko ndak malah ngisini-sini ya. Lah ngopo? Loh, iki buktine istrinya dari Media Rekam dalangnya viral di YouTube. Kan yo keren ngono lho, ana hubungane ora kok ora ana hubungane. Ora maksude engko nek dikono apa-apa ki aku radong ki aku isin soalé. Engko nek malah bojoku ngedep apa terus aku iki apa to no? Ngono aku malah wong kae iki sok latah ngono kuwi. Mula sok belajar. Ya ming ngenyem kae lulusan sing ngekeki topi sik Darno. Aja ngono, Pak, sing penting kan saiki yo ketok no lho ora kudu. Sekarang nek gelar yo insinyur yo tadi bakul bakso yo ono kok. Sing penting kan saiki payu to, Pak. Payu nguripi sing S1 aku S2 yo diuripi karo SMKI kok, Pak. Aku bangga kok. Iya, kudu bangga. Aku SMKI iki bangga. Arep aku melu lulus SMKI ning aku iso ngendas-ndaske S1. Iya. Ngono yo, Mak. Nggih. Heeh. Ayo kowe arep do cuwuni nembang. Nggih, nembang. Mbak Elisa. Nggih, napa niki wau? Lali janjine disuwuni. Oke, siap. Monggo. Nggih, wah niki jan kathah tenan lho Pak. Biasane isi wayangan ra tau samene. Sajeke kula ten pedalangan niku mboten nate sampean ten niki penontone. Nek wayangan. Kurang
Langin niku. Kledo mertapa kurang. Padahal yo tak rewangi numpak tosa ngono nggawa toa. Bapak-bapak, ibu-ibu mangke dalu wayangan. Ngono kuwi wis nganti mubeng-mubeng desa yo tetep le nonton wong-wong siji tak rewangi nganggo door press macem-macem boko 1000 3000 yo tetep ra payu. Ya ora apa-apa. Iya. Proses kok ngono kuwi. Nggih, leres. Sik nonton aku mbiyen ya ora langsung semene iki. Sing nonton biyen yo mboko wong 10, mboko wong 15, mundhak dadi wong 20, mundhak dadi wong 100. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Nggih. Luar biasa. Berarti yo dari inspirasi, Pak, bagi sini. Kita tuh punya fakultas, kalau isi punya fakultas pertunjukan, ini kan media rekam. Fakultas pertunjukan juga punya banyak, tapi yo iki rota wayangan, iki media rekam wani wayangan yo keren tenan. Ah, ya ora apa-apa. Ya mergo ana bojoku kuwi. Iya. Nggih. Dino ngandar-andar hangan duka. Enggak. Aku wis ora dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak nganti lisir srengenge aku nunggu kowe
Kowe jan luar biasa ngau kacamata ya malah wagu. Iya. Nggih niki 8 hari aja, 8 hari besok pakai lagi. Ayo tuku lensa sing apik sing larang. Iya. Siap. Dadi nek dienggo nang mata. Nek perlu lensane karo matane iki gedhe lensane. Dadi sing Lah pripun niku? Ayo sing dilensani sak setengah rai no. Iya, iku ndak bahaya. Iya. Mergo ya ngati-ati tenan. Iya. Ki kejaba saka ku ya iki aku matur nyaketi Hari Wayang Nasional, dunia apa nasional? Ya dunia ya nasional no. Ya. Sing wis diresmekake ya mak iya. Wah, kabupaten ngendi-endi to geger nganake latihan, nganake pentas. Ya. Aku ngrasake ya aja kok adem ayem. Ya sembuh aku ora ngerti. Pokoke tak anu no. Tanggal 7 kuwi aku rungono corekan 7 November nek ora ana wong nanggap aku arep wayangan dhewe. Memperingati Hari Wayang Nasional dalange ngundang. Oh iya. Dadi tonton dhewe ngono ya, Mak. Engko ndak percuma wis disahke kok awak dhewe ora cancut gumregut ki. Nggo ngopo le ngesahke? Ya, ora ana gunane. Ya pancen bener ngono. Ayo genti. Anting ki sing maune ora arep menyang iki mergo. Iya, wingi Pak kula badhe kula mboten sah mangkat. Lah ngopo? Isine kula ditonton kanca-kanca kula. Lah kok kowe kok iso ditonton kanca-kancamu dhewe iki arep pentas arep ditonton lembut apa piye? Iya. Kabeh iki kanca-kancane dhewe. Ya justru kowe iso menampilkan performa terbaik. Apa mak performa? Kowe bakal iso diakoni. Ya, tiwas aku wis tak saguhi dititipi bapakmu. Bapane Mas Sun Gondrong kuwi dalang Tulungagung. Dik titip anak kula nggih. Nggih Mas, siap aku ngono. Ya. Ndak aku dikira ora ngejak ngono. Ya jumeneng. Nggih. Nah, cah kendel kok. Sik. Ya iki mergo putra dalang. Wah, pepunden dalang. Ya senior ya dhewe. Ya. Sugeng dalu sedaya. Rasa grogi ning arep mono Pak Gandung rasa grogi. Pak. Kleru iso disekak kowe. Iya. Halo. Rasa wedi, rasa sumelang. Pak Gandung ki galake mergo anu apa jenenge iki memecut kowe ben dadi bocah tenan. Iya, ngono ya Mak. Iya. Ayo nembang. Napa Pak De? Ha sakarepmu sing kowe pinter apa? Ning kene iki ora tak kon ora tak dawuhi wong ya. Banyuwangen wetanan. Banyuwangen ya kena. Napa Maduronan? Maduronan ya kena. Ha sinden. Ki cita-citane sinden etnis kono. Oh, antar pulau. Dadi ajar nembang Madura, ajar nembang Nusa Tenggara NTT, Nusa Tenggara Barat, Timur. Ngarani sok kleru ora. Nggih Pak, nembang nggih. Ah iya. Napa? Lah ya apa? Nek Madura ya Caping Gunung. Caping Gunung. Anu Grajakan. Grajakan nggih. Ya, sakaremu. Nggih. Bawane apa? Sing bawa sing kae lho, apa jenenge sing biasane aku urung apal apa? Mrekes ati no. Mrekes ati. Ya. Niku mawon. Bawane kuwi ora apa-apa. Mrekes ati. Ani kula bis ngawur ya mrekes ati omonge teko iki sapa mak kanca-kancaku aku sesuk aja digarapi ya ora rasa wedi kowe iki ora kancamu sing teko iki sing wiwit ngono kae mau engko teko apik kanggo hadir sapa napa Pak De wong edan penggemarku penggemar adek iki ra edan-edan kabeh to.
Iya. Wasese ono watese omong salah ngene ya salah rewel. Urip bareng mati bareng. Pak kula digarapi lho Pak De. Apa? Kali ibu-ibu sinden ket wingi. Mergane ngopo? Masa aku dikira seneng Mas Denko. Ora apa-apa kok ya. Pak De meh guyang-guyu Ora guyang-guyu wong. Wong kowe iki nek dideloki asine ya elek. Ya ayu. Lho to. Iya. Kowe tak ngomongke bapakmu. Sinten, Pak? Lah sesuk adirak ning Tulungagung ning Pendopo Tulungagung nek bapakmu nusul ya seneng karo sing ngendang. Ya astagfirullahalazim. Ora apa-apa kok ya. Pak De. Aku pengen kendangane ya apik tenan kok kae iki ya. Dioyak-oyak sapa-sapa kon ngendangi ning seneng melu aku ya wis iya. Ya. Tak takoni Denko, kowe ngopo iku kok kowe omahmu adoh kok seneng melu aku. Mergi wonten anting kok. Lho to. Pak niki ki meng guyon lho Pak, wingi aku di ospek. Mas Kesuhan gawe-gawe. Wis rasa tok gagas, yo teruske lagune. Iya. Dirasake wae. Selawase Ya Allah, wiyogane ruwame. Buru-buru Aku malah ngerti lho, Ting. Nggih, Pak. Kula nggih mboten ngertos, kula ngertos-ngertos dijodhok-jodhokke. Masa ming nek jenenge Mas Denko te mriku mesti ketok to, Pak, nek kula nyawang. Nggih to. Ngono dikira-kira melirik-melirik ngoten iki. Apa-apa. Wis santai wae kowe. Monggo sing ngrasani kowe iki malah asline kudu sing ngendang jaipong. Solikin. Iki pentas mah do kerah. Ya. Omongane karyo maning Suarane jan elok tenan bocah. Iya. Rupane. Kuwi marahi ngedonke. kula lho pun putih. Oh iya.
Biyen melu aku pisanan kaya blawu. Iki wong po semen. Iya. Urip bareng mati bareng. Lah eneng sing iso cengkok ngono ki nek ra wong kono asli. Mati bareng. Iya. Ya Wah, teko. ya, gelak digarapi aku ya mas. Iya. Innallaha ma'asabiri. Betul. Alhamdulillah. Wong sabar kekasih yang Gusti nggih Pak De. Lho, guyu-guyu. Orang guyang-guyu ngopo kok? Iya. Aku ora ngerti kok. Wong aku ora melu grup. Apa ora melu apa WA-an grup. WL karo sinden-sinden dadi ngerti rumore ning grup iki aku ora ngerti. Mboten Pak, niku pasen Wonogiri. Niku lho Pak Mas. Oh, Wonogiri wingi kuwi wae. Nggih. Oh lho, lah kowe baline jejer. Mboten Pak. Lho. Lah ngopo? Kowe mesti pipis diterke. Kaya nek aku ngeterke Prastiwi kae. Pak, niki tuh meng perkara kaos wonten tulisane anting terus ngisore Denko ngoten niku lho Pak. Lah Ya, ora apa-apa. Iki kowe dilokke iki asline salah. Iki sinden-sinden do ngelokke iki asline do seneng karo Denko. iya. Kayak kae lho nek cah cilik do garapi kae lho. Anting Denko. Nek jane dhek dhewe sing seneng nek cara SD ngono kuwi. Iya, wis biasa. Wis ra apa-apa kowe malah lemu kok sesuk. Napa Pak? Kowe malah lemu kowe. Lah kok Lah entuk susu Denko kuwi. Mangga. nggih. Bisik-bisik semaya
Jakan piayuan raina piani sing tau sepi lanang wadon sedaya. Sampun Pakde. Sampun ki lek mlaku sing apik ora kok mentok. Sampun Pakde akeh. Semelangku nek nelek. Mundur nek nelek ora. Mentok kae patang langkah nelek kono. Iya, Mbak Anting. Iya. Wah, ya nek entuk talenta sing kaya ngene iki luar biasa no. Iya, iso diorbitke ngono ya. Iki uga dikersane para bapak-bapak ya di streaming langsung ya lumantar channel awake dhewe, channel Dalang Sena karo channel PBKS Live no ya. Matur sembah nuwun ya. Aku ora ngerti sing nonton tekan pira, ora mesti ana sing ngabari ya. Sementara iki paling akeh 26.000 ning urung iso tembus tekan 30.000 no ya. Ora dadi ngopo mak wis luar biasa kanggone seni tradisi. Ayo. Matur suwun Mbak Anting. Ya. Sabanjure sapa? Ayo ganti Orisa, wis ben sisan ben kapok. Meteng kok menyang terus. Ya arep cuti esuk kapan ya. Ngono ya mak iya. Sinden ku iso gentenan lho no. Iya. Ki wingi Tiwi wis lahir genti Orisa. Ya. Orisa wingi disusul Ika ning Ika ora sida meteng wong keguguran. Oh, mes kram. Engko sapa nek iki mengkari ndelokke? Ya. Mang bedhek sinten, Pak? Menten iki sinten sing bar kula meteng? Ketoke sing anake lagi siji-siji kuwi ya Tatin kuwi ya iso. Ning Tatin nek meteng nggon punuk sesuk. Iya. Ya aja ngono kaya Wahyu ya iso. Wahyu wis 3 kok ya. Ajeng imbuh menika, Pak. Heeh, boros e kae meneng-meneng. Nek durung lanang durung Bu Prastiwi izin. Oh. Drop ora mari-mari mau anu SMS no. Ya paling terporsir. Lah iya pokoke kudu pinterlin jaga awak. Ya. Mergo saben bengi kok. Matur sembah nuwun. Ora ana nek iki wis ketoke ya mengkari kowe kuwi sa. Ya. Wis gek nembang. Ya.
Bebas Pak niki. Bebas. Nek ya bebas ki ya nganggo gamelan. Ora kok bebas kok terus sak karepe dhewe nyanyi sak karepe dhewe aja. Nganggo gamelan sing ana apa jenenge iki nadane gamelan. Ya. Kembang Rawewo enten pamulutan nggih, Pak? Endi? Oh, Mbak Wahyu ding, Mbak Wahyu, Mbak Neti. Iki Mbak Wahyu karo Mbak Neti wis entuk transferan kok. Iya. Wis mulai garing ki no. Kok mulai garing piye? Wis njaluk lagu wis ra liwat aku iki liwat transferan. Payah iki wis. Biasane nyok amplop ae jerone akeh-akeh ngono kae lumayan iso dienggo kas. Iya, kas sapa? Kasku. Kas keluarga. Anggepmu kas kanca-kanca le benuk. Iya. Mangga aturke Mbak Rawe iki dibawani sik. Ya, ya. Oh nggih. Sagala. Oh gede banget to sakokan jan. Nggih, Pak. Hah? Pada anak anu lho, nak mlaku 7 lho niki. Mlaku 7? Nggih. Wah, ya wis. Ini kok gede banget. Engko mbok menawa kembar. 7 wis kudune ijin, besok wis mulai ijin. Nggih, sesuk sasi sesuke. Nekat tenan. Nek songo isih nyindan terus engko krasa piye? Ora ya bingungi kancane. Mboten Pak benjing, ulan benjing pun mboten anu. Ulan benjing? Nggih. November kuwi? Nggih November. Oke lho jadwale. Kuwi 28 ana lho November. Tebih-tebih Pak niku. Tebih-tebih to. Iya, Pak. Oh ning daerahe sapa? Nggih sik cerak tak mangkat. Ya ning luar kota kabeh ning Jawa Timur akeh no. Iya. Iya. Ngangah-angah mongso jalmi sesuk lahir normal wae tak pujak-pujekke normal. Amin. Ya aja sesar. Wis kapok Nah, aku pripun sesar. Pak Sesar? Ha contone bojoku kae sesar sing kari dhewe iki awake ra suda-suda. Biyen mongko bangkekane cilik banget lho. Oh iya to. Penari bangkekane cilik, awake ya cilik kae bareng lairke sing kari iki wah. Sakniki sampean langsing kok Pak Ibu. Kae ora dinesoni lho, Mas. Ambok ben. Aturu kulon to. Mangga. Neno kabeh kewan padha wedi nyata prawira Neno punjul pepadane makhluk menangsa wenang Neno nanu awit karasat nete waci
Dewadi. Pradewaji. Dewaji, Pak. Dewadi. Dewa napa? Dewaji iki ratu. Oh, nggih. Dewadi iki Gusti. Nana Tanpa guna malumpat kecemplung jurang. Senengane gawe cakepan. Ki mau sing sapa? Kembang rawene Wayu ro. Mbak Neti. Ah kowe sing slendro tok tibake apa? Ya. Nggih. Ngundak Neti karo Wayu ra pentas. Waduh, tumbang kangen. Heeh. Mengke nggih, Bu. Kene slendro. Iya. Apa? Oke sing slendro ki oke kok. Rengumawon nggih, Pak. Oh, apik ra apa-apa. Ya, ning bawane kebacut kuwi ya wis ora masalah. Ya, monggo. Basan no monggo
Kewuan lemu joget barang wis kangelan. Nggih, Pak. Armegol malah wetenge sing ngobah. Ya ora apa-apa ya. Ngiwon nengen ngiwon. Heeh, wis apik kuwi mbangane meneng wae ruwung ngiwon-nengen. Iya, sing penting gerak ya, Mak. Iya, karang wong meteng iki kokeki gerak jalan, nek esuk kae mlaku-mlaku. Ya, pancen senam kehamilan. Ya, nek turu dukae mengkurep. Wah. Atene kaya kitiran. Angkare nyampuk sikil diel ngono. Oh ya Mang. Lah. Matur suwun ya betek-beteke piye to Nois. Bocah ya dijak prihatin men dadi bocah sing piguna. Ya pancen ya ngono. Heeh. Ya kembang rawe. Hasil transferan. Ya. Mbak Wayu karo Mbak Neti. Ayo kek jumeneng. Ki sing sinden ra tau gelem ngadeg ya iki Wahyu kuwi. Kula mau panek kon ngadeg, nek ngedege gelem. Amulane ya anake bral. Titik-titik meteng, ketetesan banyu udane meteng ayo. Gelem nggih ngadeg kula, gelem. Nah, saiki gelem iki wis sepel joget barang kok pisan. Nang ngendi? Nang transit wingi Den. Tapi dereng kasil ya Pak, tesih dompo. Kiwa tengen kaca, kiwa tengen kaca joget dhewe iki. Aku turu tak lirik cah iki ngopo to. Bol latihan joget. Iya. Tetep ora apik wong dompo. Ayo. Ya wis ben. Saubah bae nggih Pak. Hah? Saubah bae. Saubah bae wis sakarepmu pokoke. Heeh. Bangane ra obah ditapuk wong obah. Ayo, ndang dibawani. Waduh. Hah? Napa lho, Pak? Lah ya sakarepmu apa? Sinden kok kentekan bawa. Ayo. Dandang gula men nggih. Dandang gula ya apik. Dandang wis ngarani gula legi. Ya. Kuning. Ora ngene Pak Warjudi. Yogya Biyen iki jaman kuliah suarane ya apik no. Oh. Saiki wis tuwa iki malah gerok saya entek. Kang Punedi tu engone caritane ampun mendut sasra bau
wanda lelabuhan nipo kangge nelong triprakara guna kaya urune kang tenan tepi nuhun nitra utama ya kembang rawe monggo ki ana sing nyuwun saka ken saka kono heeh monggo yuk gedruke sih Wong wis diabani karo kancane lho. Maju maju maju, mundur mundur mundur. Iya, kok meso kleru lho. Lah iya sinden ki nek arang-arang ngadeg ya ngene iki. Lah mulane kok niku sik nyuwun sinten to, Pak? apa? Sik nyuwun sinten? Iki ana kok. Aku tok tarani ngapusi aku ora arep mlekutu kanca. Iya, iki ana tenan aku ora gaya lho. Dikirim kok saiki to. Iki, heeh. Iki nek wacanen dhewe nek ora percaya, duwite jaluken dhewe. Heeh, aku ora arep ora arep apa. Nggih. Nah, diwaca ora? Pun mboten sah. Agene ora. Mboten sah. Oh, iki transferane wis jelas iki. Iki kok 100.000. Sesuk tahu. Sugeng dalu Bapak nyuwun tetembangan sesideman kintun kagem sesepuh wonten Banagung RT 04 nonton bareng wonten acara nikahipun Lutfi Abriyanti. Mugi Bapak dalam warga laras sehat sedaya amin. Wah lah iki sing marai sudo tanggapan yo ngene iki. Mantenan ming cukup streaming kayak layar lebar. Iya, ya ora apa-apa ya Mai ya. Iki sak sesidemane sing dhuwur iki pancen nyuwun Mbak Neti karo Mbak Wayu. Ya. Saking pundi? Iki ora ana tulisane saka ngendi ning saking apa transfer wis pokoke dilakoni lah. Mbangane ora ngopo-ngopo. 500 lumayan mbangane nyolong. Ya guys. Tenang Pak Gandung jangan. Iya, mangga.
tresno PAUD Gaspol ya. Banjur ngomong dene adik-adik kecil joget diiringi kaset. Iya. Dadi ora ngerti jam-jaman kendang barang. Iya, pokoke anane ming ngene iki, ngene karo ngene karo ngene. Wis ra ono liyane. Wiwitane engko nek pindah kenting isor, pindah dhuwur meneh. Pokoke lek kosokan mesti sekitar dodok karo bokong. Ayo ming joget kosokan. Ya ora apa-apa kaya karang ya ora kulino. Lho ngono kuwi dadi saya mundak jamane iki saya gedhe tuntutane lho, Nak. Iya. Kok gedhe tuntutane. Lah ngendi-endi iki akeh sing luwih sepuh tinimbangane Mbak Wayu, Mbak Net iki ya jogetane ya apik-apik ya belajar nang omah. Iya. Ane kadang kala ya ana sing penemune ngene wae ya wis ora apa-apa, karang ya isane ya ming kaya ngene. Kuwi jenenge ora gelem sinau. Oh iya, ora gelem budidaya. Ya sing diaturake sing pungkasan iki engko ndak wektune selak blandang. Ayo Tin, gentenan. Ya.
Jumeneng. Nah. Ora ngono kuwi lho. Ayo. Kowe ora izin-izin ke mbiyen ya bekas kuliah nang kene padha. Nggih. Ha iya. Lulus IP-ne dipek dhewe. IP-ne dipek dhewe pripun? Hah? IP-ne dipek dhewe. Ayo IP-mu tok pek dhewe maksudnya. IP niku nilai apa? apa? Indeks prestasi. Aku iki ngarani indeks prestasi wis lali kok men. Ndak tau apa-apa. Ya. Nggih, sugeng dalu Pak Marsudi, Pak Siswadi, Bu Agnes, Pak Burhan, Pak Gandung. Bu Agnes iki sapa? Lah sapa? Bu Agnes sapa? Aku takon kowe kok kowe ora wangsulan. Jenengan kenal mboten nih? Mbuh, Ora kenal loh. capet-capet. Iya. Bu Agnes nggih, ibuke kula. Oh. Dari ibumu Sri Lungit. Nah itu ibu kandung. Ibu kandung. Iya. Lah iki ibu apa? Ibu asuh. Ibu bos. Piye? Bu bos. Sadurunge mau muni piye? Ibu asuh. Asuh lho. Anggo H lho. Arep dlentrekke liyane mesti. Ora tak dlentrekke. Ya iki Mbak Tatin. Wah. Nggih. Nang ndi ya lagi dadi akeh pandemene iki. Iya. Saya ning daerah wetan nang ngrimune arep tak kon ngadeg ngono monggo Mbak Tatin penonton. Wow, Tatin. Hai. Ana sing nyokot tuwit barang nganti. Gak bisa ya ora. Saking jarene dos. Kok padake apa aku? Ayo kowe, lah kowe iki ora ngerti kok. Kowe iki entuk penggemar rak ya mergo saka YouTube. YouTube sing nonton akeh anggere muni dideke Tatin. Wah, ayo. Sing penonton kono ngangsek rene penonton kirike dol desa Mbaung. Kok kirek barang? Lah saking kowe iki sing jeneng ditresnani iki wong lagi ketrima iki ora mung menungso sukut godhong dadi ruwang. Lembute dadi kanca kok. Iya. Tatin. Wah, kae kono. Terus demite pojok desa. Ya saking soalnya lagi dadi bintang. Iya. Ora apa-apa. Yo. Rasa isin ro Pak Gandung. Mboten kula iki kancae. Kanca apa? Kowe kurang ajar kowe iki dosen gurumu kok kanca. Iya kan biyen tahu proses sama Pak Gandung ning biyen urung ngompong kok saiki wis sombong ya. Kurang ajar iki. Lah. Nek cara aku dunake biyen kok urung ngompong saiki kok cokot iye. Ah, cokot ya ora krasa. Ah, ora ndek untu kok. Oh, gusi iki atos e. Ha pingget tenan. Ya ming pingget ora pitil. Ha iya. Ya ora apa-apa. Ya wis dimaklum ngarang ki sinden iki ceplos-ceplos suarane no. Ya, dadi ya wis sesideman. Modar kowe ora kudu apal iki. Nggih. Oke lho iki kanca-kancamu sing ndelok sak angkatanmu. Oh, sak angkatanmu sudah mati wae. Enten sing pun sedo. Oh iya syukur. Kok syukur. Kok Lah dongane. wong iki parane arep nendi? Lah iki nek ya dongane ora ni ya syukur. Syukur muga-muga tinampa ngersane. Ayo. Nek omong kurwaton ngomong. Ayo ben yo. Sing penting ana sing nanggap ngono wis beres kok. Iki nang kene wae ana Bu Agnes, nek ora ana Bu Agnes le omongan wis jijiki ket mau. Nang kene direm-rem le omongan ben. Ora wae ngomong aku iki wonge bebas kok. Ah bojoku saking kebale nek ngendi bojo aku iki kebale. Iya. Rem-rem apa ora? Aku ngejak guneman cara apa ayo alat dene. Ora tepur apa. Biasane aku maju wis andang ndasmu, matamu ngono metu kabeh. Lah wong kowe ora ngunekke sik kok. Lah kowe ngunek sik wong kowe ya ora tau sopan karo aku. Kok minta unek tak apa jenenge iki? Tak lokke kowe nggawa kaos kaki gambar apa itin maju sutange diangkat. Gambar apa nyono? Lah nek ora jelas tak nyot tak kan delok dhewe ngono. Amo nek ming sikil. Lah karepe
ya apa ta apa lah. Wani apa piye ana Bu Agnes lho. Lho lek ming jeneng nang panggung ngene iki ambiyen pancen bojoku ki nek muni aku bar mayang mesti nesu. Iya. Ning jaman semono Dek. Santen anyar. Anggere aku muni gojek korupsi dan ngono. Kono terus ke ngono. Tak nek iki nang panggung iki konsumen kanggo penonton aku muni. Saiki wis sadar saiki. Sadar apa? Wis ora tau nesu wong aku wis dikewanke. Kok dikewanke? Maksudnya napa? Maksudnya mung dinengke wae ngono lho wong digawean dhewe-dhewe. Iya. Aku mayang dhek kerja, aku mayang dhek kerja. Ya. Nek ketemu ming nek pas prei we sok tak jak pit-pitan. Ya karo anak-anak kuwi. Oh ya ora apa-apa dienggo menjalin apa? Napa? Apa? Kok cengenge tak kamplong. Padake ora wong mayang ki angel mah cengengesan. Lho ora iso ngomong ta nek ana Bu Agnes. Menjalin apa ikatan keluarga iki? Apa iki ngudak apa? Ngudak ndasmu kuwi. Tak kira nek ngudak iki lho. Apa? Tak kira ngudak panganan. Ora, arep saru ya. Lha nanti kae. Bintang tamune Pak Marwata. Iya. Ayo dibawani wiwitane. Wiwitane anderek sang peke priya bagus kang olah bu daya Sowan menyang kota gede wah kae. Teko. Kancane Tatin teko. iya kan Gua alin joget nganti kaya arep pidil-pidil wae. Dek winginane bengi nganti kecethit sirahe. Tong jreng ngono bareng ramu terus. Syukur kowe otote kebablasan. Ya saking mempenge kok ya. kok ora nyejak mriki nggih Seneng kok kowe. nah mboten nggo hiburan jenengan seneng ta Awak dhewe iki ngibur piyayi kok nggo hiburan. lah nggih justru kulino ngibur ya pengen dihibur ngono lho Wah iya. jenengan ya seneng ta wingi ndelok kele Seneng aku. ndase mengkleng-mengkleng Lho kuwi ra. Kenal kowe ora kok ndas-ndaske to. sirahe Nah. bendera terus ngayung-yung selendang kuning kang saking ukir swara kurang permana Ning basis ngungrum apa pak? Ya arep kleru kok kowe iki ngaku wae. Sok menggok dhewe ngono ora ngerti aku. Jenengan sok menggok ora? Heeh. Ayo ngono kuwi, sok menggok suarane. Aku anggere mengko tak elikke kok. Ayo. Terus bali dhewe. Nek balekke piye? Ayo denggokke setange kok. Oh. Suara lho. Ora. Kok anggo setang? Ah jare sing mau mesti menggok apa? Suara. Aku nek suluk ya sok menggok dhewe suarane kadang kula sok menggok dhewe sok. Ning kudu mat
kudu selalu apa jenenge? Apa? Kolesterol. Konsentrasi kok kolesterol. Anggung marang bendara. Ae kewajine kan ora sik ngentekke ming tatin tok. Napa? Oh, ya dikeki ra ya dipangan. Nek muni memangan mbok kancane geger, kancane sirahe arep mledhose tetep ra cuwek glecik ngono. Ming sing siji wis aduh Mbak aku ora kuat tenan Mbak ngono wis ming diririk tok glecik. Glecik. Tahu kok mangan jagung ki nganti tukul ning untu. Sinten e? Kowe kuwi Sing gendhe. Kowe senengane nek ngarani wong. Sik gender ki ora kok tukul. Ning kisah nyata lho kali jenenge. Mengkeri. Awong ya utune iki wis rusak kok gayane mangan jagung. Kres. Ming sak cokotan terus kok lerenter. Niki jagunge pindah kene iki kabeh. Untune jagung tok. Oh, aku diacungi kepelan ngopo wani ye? Hah? Wondok rasa guyu. Nek wondo iki lucu meneh. Napa? Jagung ki ra umume rata ae to. Dicokot wong kres ngono tak kotak ilange. Nek wondo ora, ilange iso engkik-engkik ngene iki. Kan untune do ora ana dadi sing kena untu ilang, sing kena gusi wutuh. Endi ta jajal mbok meringis dah. Mas Wanda. Nang meringis Mas. Tak ndelok untumu. Halo, tadi nek ndelok untumu geli. Sesuk ya gampang lho ya. Neno. Sia. Hah? Dia. Ah nggih, jenengan iki senengane bareng-barengi. Dia Sulistyo. Ora. Ora apa? Ora apa? Hei. Oh setan. Wong dijak omongan malah ngematke apa lho? Lah wong kok yo ngundang sampe Pak Popi kok. Adake. Pak, Nek kowe ngundang, terus aku. ya wis cocok. Tekan ngendi mau cal? Pijer ngincangake alis. Terus tresno sasideman. Nena liwat kincanging alismu kang wasang
Matur suwun. Ya, sing 100 nang nggone kae streaming kae si Indra. 100 napa? Lho iki sesi deman mau transferan saka pemundhut panyuwun lagu Nodit 100. 100 apa sak yuta? Sak yuta iki gambar gemak kok iki. Biasane sak Awang nembangmu ora apik kok sak yuta. ora nek biasane Nembangmu didol kok mau wujud kaset kowe. Bajakan. Mboten nek mbok menawa kleru le ndelok. Deloke kowe micake mataku kok. 100 ki nule 5 kok. Nek nganti aku kleru sak yuta malah tombok. Iya, ya didelok sik ora usah 100. Ha. Pun bener 100. Saking Mbak Nagung RT 4. Oh, ki akeh sing nonton bareng, ki. Matur sembah nuwun. 100.000. Oh nggih, wis bener ta? Wis. Nggih pun rasa nesu-nesu. Lah kowe muni sak yuta e. Nggih nek bener mboten? Bener 100. Nggih pun. Ya. Saka
Ari Indigo apa sapa iki? Ya ora apa-apa. Sing 500 ki anu sapa jenenge? Neti karo Wahyu 500, terus dienggo Elisa 500. Terus entek. Ah iya. Konjur terus entek. Wo karang do tresna kok no. Ya. Wong tresna iki luar biasa. Nyatane iki apa jenenge entuk dana dinggo nginep neng hotel saka streaminger luar negeri wae dikirimi duit lumantar Elisa. Sapa sa jenenge sa? Pak Lisdi. Hah? Lisdianto. Pak Lisdianto. Fotografer. Saka ngendi kuwi? Fotografer. Hah? Dia di Jakarta, Pak. Oh, nang Jakarta. Iya. Oh, sesuk. Tapi emang keliling dunia, keliling Indonesia sebagai fotografer. Oh, Pak Lisdianto. Iya. Oh iya. Kuwi wis malah mengkhawatirkan besok kalau dari Cilacap itu tidurnya di mana? Aku ya di jalan aku. Pom bensin aja udah bagus. Dialah kok ana wong welas terus harus tidur, harus istirahat. Nah, terus ditane tak golekke nggon. Ya. Sing cukup aula wae. Wis senengane. Ya kok nek diturukke hotel ora iso turu. Oh, gumun. Ah iya. Kasur kok empuke kaya ngene. Gek iki kok toilet kok ora ana tempat gondodok. Ah ya. Aneh-aneh ya, Mak. Nah, apa? Mengko gara-gara disambung meneh. Ya, ayo iki diteruske dhisik critane ya, Mak. Ayo, Ngen. Kaderekake ya, Nak. Kawusa manjing telengking pertapan Sawalima. Nono gantoko sapo nalika semanten. Bambang Swatama ing sayun-ayunan kan sanggaring para sata kula. Nuntut lamun katututan lamun masa prawira tiktaya ora ngono magawe gelarira wang walatala Swatama malang kadhak ora ngerti tata krama ing atase aku ki bendaramu. Kowe ming derajate ngabdi aku Pangeran Pati lah kok ora tata krama ning ngareping Surtayu. Tak gawe tata krama. Yen pancen kula ming arep gawe geger kanan Sukalima, Swatama ing ora nrimakake. Jeriki aku mbeyani kelawan Kanjeng Rama. Yen ngono kowe dadi palanging para sata kula kok bakal mboyong kalawan bapakmu. Apa abamu Raden Surtayu? Ayo boyongan Rama Penemban Duna lamun iso nglangkai bathange Swatama. Wah, ora minggat tebak darawene marganing patimu Singalena prapteng lalis Raden Surtayu.
Ngomong mencari tumbal. Catama Raden Durmagati. Cacanane kula tekan kene iki ora kepengin gawe kicil lho. Kula kepengin gawe lame. Niate apik mung kepengin boyong bapakmu Begawan Durna supaya gelem cuwan maneh ning negara Ngastina. Ora nglilwake. Dawuhing Koko Prabu Duryudana, jalalan. Malah ngunekke aku jaranan. Olah. Jalalan ning nganti bapakmu Begawan Durna ki gak cuwane ning Gala Ngastina mengko ndak dilalani sing olah-olah karo para kawula lan para punggawa Nayaka lan Sentana Gala Ngastina. Aku percaya kowe wong ampuh. Aku percaya kowe wong digdaya merga kowe putra Begawan Durna ning sadadili kowe iki abdi. Kowe iki mung batule para pengilan pati. Ora ana ing atase batul kok mala karo juragan iki ora ana. Nek juragane apik, juragane becik, ora gawe geger, mesti aku ngajeni. Ning gandeng juragane wong elek, arep mengso karo wong tuaku. Apa dikira swata wedi karo para sata Kurawayu jajal. Anak Begawan Durna ora iso ngobrak-abrik barisan Ngastina aja dundang Bambang Swatama. Dadi cedhane kowe ngeyel. Mesti wae aku ora bakal nglilakake Begawan Durna dipeksa dening para sata Kurawa. Lah pancen wis lumut diajeni. Angel digawe becik. Nek pancen kaya ngono ya nyuwun ngapura nek aku kepeksa tegel karo kowe. Kowe iso ngalake Cultayu, iso ngalake Kaltomalma nek Durmagati aja disawang mlipat siji. Tegese kuwi dipandang sebelah mata.
Kowe arep ngopo? Kowe mica menang kalaku bumi langit tangkep sing dadi nyatane. Iki melganing patimu bangga tayun Raden Durmagati. Modal. Modal. Pecah jajamu. Yo piye awak? Napa ditodono? Kok ampuhe kegila-gila. Wangune wis dinahi jaya kawijayan karo bapakne. Kula jotos gak apa-apa. Rambut kula dicandak dijungkelke gebuk sakayange nggen dodo, Man. Kula cuma nggaken, Man. Ya. Alah. Sotama Batur kowe juragan kalah karo Batur. Nah aku isin. Kula kok biasa, Man. Ra isin. Ijen gone ngendi nek nyatane kalah kok dadak ijen-ijen barang ki? Kalah ya kalah, mundur teratul. Wis rasa musuh. Kula iki mongso kula lajeng menang kalau sapa to, Man? Lah aku dhewe ya ora ngerti pun gagasan. Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah. Mungsuh Petruk kalah. Mungsuh Bagong diajal. Niki mungsuh Acatama niku biasane melu Kulawa. Ning gandeng critane Acatama kudu konflik. Waduh. Kalau Kulawa mula dadi pelang. Batin kula wau lho, Man. Cotama mesti kalah. Ha kok Kulawa sing doblak-ablik. Jigel. Ala dene lenatah nglekoso. Lek gawe wayang nganti sasen-sasen ming kalahan. Percuma, mah. Sing gablak apa kaya ngene. Durmagati putus asa saja ini. Mangkel ya kula. Dinten-teni bola-bali. Niki kula balang mula lho, Man. Nek nukoke gape yo larang. Lha ngecat ngantri iki yo larang, kulite yo larang. Balang-balang kok ora tau menang ki ngono ku nyomo mbok. Mbok cekali-cali gawe lakon sing Durmagati ngelol. Apa? Ngelol. Nyeli. Hah? Nyeli sapa? Pokoke nglakon ngoten lho, Man, kalah terus jan jengkel lho. Temputi-temputi anggere metu menggo geguyonan karo dolop-dolop. Ngarake ati pokoke. Wong nyatane ya kalah tenan kok ya. Kalah karo menang ki ora kok perkara ligawe kowe lan sak piturute iki ora. Kalah karo menang perkara pambudidayamu. Maksude iki wis ditata nang kothak bayang ya metu. Lha kula metu pisan ora trima. Lus. Tegese pambudidaya iki kowe iki ya duwe jaya kawijayan. Kowe iki ya ndek ketrampilan, ditokke. Ora perang kok ming ngantem. Bar ngantem diantem nglekar, diampet. Mungsuh ngantem ki diampet men ketok nek ora lara mungsuhe mikir aduh tak antem kok ora apa-apa mesti wong ampuh kowe nek dantem pisane gletak mbebeki li sambat ngarwara lolo tenan Man. Lha niku omong ngapusine lolo ya lolo nek ora ya ora diwas ngampet ora lolo pindhone nglekal ora cadal sing ngucung sapa moko teng pepelangan apa kula tau pesen ambulan deleng tau. Sampeyan niku pate ora nggo pikiran. Wong waton ngomong, waton mlekop. Dengkulmu melocot kira. Sapa sing arep maju? Susah aku malah ini. Anggere Kurawa Kartomarma Surtayu Durmagati wis maju, aku alok mesti sing bengok white kuwi mesti.
Wait. Cit. Nun. Arep maju apa? Nek selo. Wis ora ana sing maju ya lho. Nek arep maju mrene ya. Ngapa tangane ngene iki? Amo susu Ramrata Jaya Mrata man. Nek nganti sor tayu kalah. Kakak Kartomarmo kalah. Durma Gati kalah. Ampun disamul anu. Ampun disawang ngenteng Citraksi man. Ya. Mung suwe. Asatama mbetengi bapakne. Bapakne ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Satama sing nesu. Aswatama. Anak Pendhita Durna. Kurawa mundur. Kalah kabeh. Edian Sasatama mesti ngempake Aji Jaya Kawijayan. Lah iya. Tantang nek wani ditantang. Aswatama. Aswa. Ora Aswa. Aswa. Aswatama. Nah, kowe aja gleleng. Iso ngalahke para sastra Kurawa, Sortayu Kartomarma, Durma Gati, aja gem belo sisiramu gleleng papa. Panu kadas kurat. pacakmu. Pacakmu. Iki Haryo Cibinong. Citraksi ingkang keduga kelakon nyanyi nyangking sirine sirahmu. Wis Cit rasa omong aku melu tratapan. Aku ki melu ngampet tambegan nek ngomong coba saiki ngene. Kowe iki nek ngomong mbok alon sareh. Ora usah kesusu, alon. Kami sosoran mergo kesusu-susu. Coba alon. Asatama. Nah, Sir Pondele kapang Sir Pondele. Sirno Margalayu Leksanapya. mung nggawa plinteng tak plinteng ndiase. Wis li omong ting pecet kok jengklit bareng. Ngetoke nek tau main ketoprak. Tau dadi bolo dupak ketoprak. Satama. Kono baran. Kok kowe ora basa? Kowe meng abdi, aku bendara. Lah kok kowe ora basa karo aku? Begawan Durna tak basa anu tak boyong ning negara Ngastina. Iso mboyong wong tuaku watone iso mecah dadane Asatama. Pira? Piye? Mecah dadane Asatama. Wewe lah dalah. Edan sesumbarmu kok kaya wani dilat Siabang kok kaya wani mecah mbing-mbing. Wesi gligen. Kelakon mati dening aku kowe ketiban tangane Haryo Citraksi tinjung akhirat. Mur maju jajalan legane atiku. Dibantangane Asatama ora pecah dadi loro sirahmu. Aja dundang Asatama. Tenane. Kurang percaya jajal apa piye? Jajal nek ukurane pas. Ora masalah nek lobo ora dadi ora sida tuku. Kowe tekan kene arep kokean gunung tanpa guna. Ngelabur kowe. Ngelabrak Kowe.
ketiban tangan pecah dadamu. Ayo coba. Dicoba rasa nggo gamelan sik. Iya. Mesake kanca-kanca. Iya. Manut karo. Cawet, Capeng. Capeng kok cawet. Sori karang kleru. Ora mati dening aku derajat apa? Udus kowe, mutar. Wilaleno aku. Ngantem makbet. Aja endok kowe, antem aja endoke. Edian, kowe edian ra kena. Wus. Padak kira iso pencak. Pokoke ra kena ngantem aku kowe. Modar. Modar kowe. Ut. Wah. Ngendani kowe keparat. Ben mbok nganti tugel boyoke mbok. Wah! Wah cikul. Waduh. Wah! What? Waduh. Terima kasih. Terus ora. Wis cukup semene wae. Cukup sekian saja. Piye Cit kok meng sedelo? Lho. Sesotomu ampuh tenan. Sesotomu ampuh tenan. Kula anu nggendodho sepisan gletak kaping pindho mboten rasa. Kula candhak sirahe kula gejog lemah dilek. Terus lajeng kula tendang niku endah edan to. Oh, Kula kepleset. Ning ra apa-apa to. Mboten apa-apa. Ame kepleset to. Ah iya. Bareng niku dianu sira kula dies gletak candhak sira was werangan. Heeh. Sing terakhir mbangane kula ora iso ngantem sapa wae sing ketok klebu sampean. Oh. Cit, Nun. kok kembaramu ora tau metu ki ngapa to? Lah pripun ditake napa? Ya ditokke Citraksi Citraksa. Coba Citraksa kon metu. Citraksa. Kula paman. Rumangsaku kembar kok bedane adoh banget lho. Sing siji cenanangan kaya maling, sing siji halus ning suarane kaya wong arep modar. Citraksa. Kula paman. Maju ora? Nek kula maju sing kiper sapa? Halus ning marai lara ya iki. Maju perang. Mboten paman. Lar nendi? Ajeng teng Indomaret. Ngopo? Tumbas pampers. Sing siji seneng gelut, sing siji meng blonjo. Rumangsaku Kurawa kok ora ana sing kurup babar blas. Nun. Maju ora le? Maju wis ora ana gunane wae. Nek kowe ora maju, Swatama ora bakal wani methuk karo patih senggone. Coba Kakang Dra tak pethukke, gelem ora tak boyongne negara Ngastina ora gelem aku dhewe sing arep ngrudo paripeksa.
ina panalingan lumajaring ratri linanggak jangkanira kapisanan haneng perang Bratayuda Kakang Durna piye Di iki wis tekan pepuntoning tekadku tekadmu piye Dik Patih Kakang Durna kersa tak boyo ning Ngastina apa ora oh aku ora wis omong bola-bali to yen aku kuwi duwe karep aku duwe sedya aku duwe pepinginan aku duwe gegayuhan mula perkara nggonku bakal sowan iki mengko dipetung mburi ya Di aku tak nuruti gegayuhanku dhisik sapa ngerti sinambi nanting ketrimaning urip aku bisa kelakon nuruti apa kandhane gegayuhanku Dik Patih ning ngono Kakang Durna wangkal aku ora kok wangkal ming aku njaluk wektu aja dipaksa to aja mbok peksa kamardikaning Begawan Durna aja mbok bondo kamardikanku Dik Patih wis ora sandadak kakehan gunem tanpa guna wose Kakang Durna ora kersa tedhak ning Ngastina iki tak anggap Kakang Durna merengkang sanga pernatan Ngastina mula wajib tak cekel lho ora nyekel Begawan Durna mesine wae ngono nek pancen iso cekelen ayo nek pancen Patih ngono iki wong dodeng Patih ngono iki wong digdaya cekelen Begawan Durna aku ora bakal selak oh lakon tak uleng-uleng dening aku dadi ayo gelem apa ora ayo Di aku ki wong tuwa lho Di aja tak sungkur-sungkurke kaya ngene iki aja tak usek-useke kaya ngene iki aku ki pendhita ning Sukalima disembah para cantrik mekara manguyu jejanggan lah kok dadi aku tok gawe kaya ngene iki karepmu piye mengkare kowe manut apa ora ora manut aja lakon dosa tak gawe wirang ning ngarepe cantrik-cantrikmu wah sengkuni kuwi njaluk dikapokke sengkuni ayo pripun Mas edan nang Durna nek wis gelem matek kaji ya medeni tenan Durna lha nggih lho pendhitaning Kurawa nika pendhitaning negari Ngastina tur panjenengan kula caosi prisa Begawan Durna niku mboten gadah ngelmu kebatinan mboten gadah ngelmu babakan lan pimping panggrahita mboten ning nika kebak ngelmu guna kasantikan ngelmu tosing balung leting kulit mula ora aneh nek Begawan Durna niku dadi guruning wong perang merga digdaya tenan ngelmune aji-ajine ya akeh tenan nek sampeyan ajeng wani ya nuwun sewu cecak nguntal cagak cebul kaya wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge sampeyan boten ajeng iso ngungkuli kadigdaning Begawan Durna terus sampike mundur mawon mengke matur dandang dingendikake kuntul jaturke dandang Pak
palinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan om haneng brang Bratayuda om Rama gandeng sampun padhang lampahan pertapan ing Sukalima kemareng Ambabarana ingkang sejati dhateng putra Punaswatama menggah menapa to gegayuhanipun paduka Kanjeng Rama satama wonten dawuh kepeksane bapak ora iso bloko karo kowe ya Ngger mung tak jaluk pamujimu wae kowe tansah ndedonga apa kang dadi kekarepane bapakmu iki bisa kasembadan menapa ing dhateng pikajenganipun Kanjeng Rama ora ala kok Ngger ora ala ning becik lah saiki ngene Satama kowe tunggu pertapan Sukalima ya cah bagus mriki lajeng paduka Kanjeng Rama badhe tindak dhateng pundi aku arep netepi dharma nglakoni tapa brata semedi malah dining njumbuhake kelawan gegayuhanku mengko yen to gegayuhanku iki bisa kelakon kowe mesti bakal melu mukti kowe Nyakrawati kowe melu seneng kok Ger nah itu lho pengaten namung jumurung kersa paduka Kanjeng Rama sembah kula ngendharaken jengkar paduka Kanjeng Rama satama pamujimu ya cah bagus mriki ngestaken dawuh aku tak manjing alas aku tak manjing telenging wana ingkang sepi ingkang ora ana wong kemliwer supaya bisa napakake kasutapanku bisa kejangka sarta kegayuh apa kang dadi kegayuhanku mriki sembah kula ingkang ngendharaken jengkar paduka Kanjeng Rama iya satama iya